Assalamualaikum, bismillah, bismillah, bismillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Nggih, dulur warga NU tasih nyawiji kalih kula Parsona Agus Waloyo ingkang nembe kampanye wonten ing alam kubur. Ning kula tesih teng alam donya. Kampanye teng alam kubur niki. Saniki kula sowan Mbah Senopati Jaya Sentika. Mbah Senopati Jaya Sentika niki kopasuse Mbah Samber Nyawa ngoten niki bolo-bolone. Nisane tuwa-tuwa, asli tuwa niki mboten rekayasa. Mbah Samber Nyawa kan perange taun 1749 ngasi 1757. Hari dangu ngoten. Nggih niki senopatine. Iki namine Mbah Jaya Sentika. Kula kampanye teng hari niki nggih, dinten niki dinten Selasa. Ngoten warga NU dados Mbah Jaya Sentika niki senopatine Mbah Samber Nyawa. Ajarane Mbah Samber Nyawa sing terkenal kang telu. Setunggal wong iki kudu melu handar beni, ngoten ta? Nggih mboten. Handar beni. Lah nek cara NU ya melu duweni NU, tegese ngurip-urip NU. Ngoten nggih termasuk kijing-kijinge desamu sik babat Allah sapa, sing dakwah sapa, cikal bakale sapa di melu duweni senajan ora turunane. Ngoten. Nomor loro melu gondeli. Ora digondeli engko diaku wong luar negeri, engko diaku wong liya. Bahaya niku mengke nggih. Dadi ajarane Mbah sinten Samber Nyawa kan iku siji melu andar beni, nomor kalih melu gondeli, monggo. Enune digondeli kena aja dirampok karo wong adoh kono. Bahaya mengke nek wong luar negeri melu campur tangan urusane NU. Repot engko. Kaya perang suksesi Jawa ngasih ping 3 niku jaman Kartosuro geger terus. Ngasih teko zamane Mbah Samber Nyawa. Naudzubillah niku. Ngoten ta Lur. Lah sing nomor 3 ajarane Mbah Samber Nyawa kan kapiye mulat sarira angrasa wani. Ya ngoten harus keberanian tapi ya harus tahu diri. Dan tahu diri kapasitas saya itu seperti apa. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Wong Jawa lak ngoten ta, Lur. Ya sing arepan menghancurkan NU sikat. Ngoten nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Ngono mulat sarira angrasa wani kan niku to. Kan nek penyusup-penyusup di dalam NU. Ngoten Lur, sampai jumpa di video berikutnya. Ngedabus muga-muga nek manfaate ya. Niki kula teng ngajenge Mbah Senopati Jaya Sentika. Ngoten. Niki pas ngonten nek ndonga-ndongane wis mau aja dilokne. Hehehe. Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim.